Lho. Iki piye iki? Ra kena Mbak. Entake bensine. Nah, Sik bro tak dijalek lho. Sik oh. Lho, iki entek lho. Entek bensine. Entek ide. Kehabisan bensin Om. Gimana? Bensinnya habis iki tengah alas kok, Mbak. Lah iya, Lho, jatuh iki. kono anu bro, gak ono omah-omahan. Kono gak enek omah lho ya. Enek omah tapi gak enek bakule. Pandemi gak cocok iki. Ondok iku ngono lho. Lho, ora cocok Makan aku lho. pe budal makan wis Mbok ngomong. takoki ya. Dek iki jek ono bensine taga. Lah jute, Mbak. Tadaan. Gak kena bro tenan iki. Jal sampean buka sik, Mbak Amit. Dek terus aja, Dek. Dek rapat turun. Turun bentar. Kehabisan bensin, Om. Bensinnya dulu. Om kehabisan bensin iki lho tengah sawah, Bro. Beli bensin. Iya nih, Mbak, kita. Memang gak dicek sik, Mbak. Baru tuku hujan tadi. Bar tuku pentol, Bro. Niate mau tuku pentol tok. Mau niate. Ya Allah, bener-bener bersih. Lho. Tuh. Iki enggak hoak lho, Bro. Aku derane settingan aku. Enak suarane ora enek kan. Pandome mujuk. Lah piye, Mbak? Ndekane mak wis tau lho ndorong. Kentaan anu mesen nyeluk Fajar. Lambo. Oke, Bro. Jadi aku kentaan bensin ini menjadi apa jenis ini? Menjadi rezeki, Bro, kanggo aku, Bro. Oleh kontennya hawe. Jadi ini adalah konten ketiga di hari ini bersama Mbak Tita. Ya ngono ki ya. Lho, kentaan bensin happy lho. Enak. Ora happy jane. Ya, terus? Ya terus ya piye? Ngene lho, nek aku dhewean, posisi ora nggowo HP, ora nggowo Ya. apa ngono ya mungkin bingung, nangis, nangis ngono ya Ini selama tahu nggak HP iki, Bro. Mak gak tak niat konten tau nggak niat. Gak niat sama sekali. Iya, Mbak. Iya. Saya tak telepon saya ya. Saya bro HP ini tangguh telepon apa jenenge? Wong-wong lagi bantuan iki. Bener-bener enek wong lho. Enek wong belas iki. Oke, jadi ini nunggu bala bantuan, Bro. Mau telepon Fajar soalnya si Nanang karo Doni kok ini video iki, Bro ya. Tek. Nah, video ini Doni bakal potong wae. Potong saure ini bali potong saya delok video ini tau ya, karo dhewe kaya ngono kuwi. Jadi saya nunggu sapa jenenge? Ngono nang. Gak mau tak kayak video tak selipi ini tik. Ki bro, jadi Nanang capek nanti nang. Penendi. Potong. Penendi John. Madep rene. Oh. Kilo bro Doni karo Nanang lho. Ape ning Bali. Ki John. Apa potong ning tepu kok saiki. Nah, kalo bro, ape potong sik wong sak urang bali Bali lho. Nah, tak kesek mau video lho. Don. Sak urang budal erek-erek sik ku lho. Kebae. Dang. Iya Doni mbek Nanang ki lho, Mak. Aku di esok. Aku yo wis gatelan ya sikilku nang. Caloro mbek Nanang e. Aku di esok. Kok udah balik gak kilo nang ya sore budal lho. Iya. Ya. Oke bro, jadi Nanang karo Doni bakal ape potong sik wong e. Ten kono Mas Miftah ngono lho. Lho karo Doni. Jadi ape potong lerene cepu sik lho. Ora resik, Jon. Sing marahi kok pojok. Wis nang gage, satset. Udah balik. Doni mbek Nanang, Bro. Ya wis lah, Bro. Kita sambung karo vlog liyane iki. Doni mbek Nanang ape potong sik. Pak. Sabar Dek ya. Sama lagi kenaan bensin ya? Iya, habis bensinnya nggak bisa jalan. Nggak bisa jalan nggak apa ya? Motornya nggak bisa jalan ya. Selamatnya kok ini pas jubiyupan Mbak ya? Iya. Maksudnya pas neng kene iki ngono lho. Kita tapi bener bro kono ki enek omah cuma ya nek nggo mlaku ya aduh mending ngenteni bala bantuan ae. Kono enek omah tapi gak enek bensin ya. Rono tapi gak enek bensin kan pas wae Lah iya. nang iku. Kentaan bensin iki. Dadi mau aku telepon Fajar bro karek nunggoni Fajar tok. Iya. Ndang rene wonge. Soale Fajar iki nang omah bro lagi nang telepon nang omah dan kita bakal langsung ke cari bensinnya, oke? Tunggu sih. Iki lho. Oke, bar kondisi. Walah. Tak gelem bensin sih, sampean ten kene gak apa? Di duwe. Bensin. Supply wae. Oke. Nilai sih, Mbak ya. Iya. Kamu di sini dulu gak apa-apa. Panitanan, Mbak ya. Iya. Tenan. Di Swiss wae lho. Iya. Gila. Ora langsung. Ayo, dulu Mbak ya. Dan tak begini. Dadah. Kentekan di jarak ujar. Dia pandume full, pandume omahe. Pandume full tapi anu, Bro. Oh, dia anu ora kena. Ora becek sih. Wes. Untung aku
mantu metok jar pas sana. Lagi mulai itu langsung buka HP ya. Tapi lagi mulai pas man. Iya. Jadi Fajar yo anu bro karo Fajar kasih-kasihkan. Ngerajin kayu bro Fajar bro. Coba dijelas esok ya. Pas Fajar ngerajin bro merah. Kok kowe laku jar. Terus lakungan ya. Oh, gampang. Jalan kan? Oke bro, jadi kita bakal apa jadi gue bisnis nggak bisa nggak itu sesuai bro, nanti sesuai tinggal. Cuma sesuai enak banget. Soalnya kan aku botol. Bakalan. Ya, di sungai rumahku loh. Gila, ya bro ya, mau sampai main di tangan aja. Yuk. Oh mas. Bensin Mbak Ros. Entek bensinnya Mbak Vita carry nih jalan mang. Minta haji mulai, enggak neng gini. Lah sejune ora ono perang kowe mau. Gini ngepeng enggak Nonton. Wongnya neng kono saya. Iki kok kono kenapa nanti bae. Tak sangkengnya baru Disangkeng. tak go baru ya. Lagi haji tenan. Lah pede mama mandome ra cocok iki. Jajal. Langsung kita cut lagi ke sana. Ning ngepeng, Bro. Nek ngepeng bahaya meneh soalnya bensin itu. Kita langsung ke sana ya. Apa? Yo kung rabu ngopo aku. Langsung jare. Iya, Kan bensin jar. Bebek aku bisa Yo untuk langsung buka HP ya. mak. Nah, itu ya. Nek konten kreator, konten bensin sama dengan konten. Ono loh. Konten bensin sama dengan konten, konten sama dengan cuan, oke? Wes bro, tak lanjut sih, sampai ke konten lagi. Enggak konten subuh. Ya benar. Wis nyampe. Wes gak apa jarak kayak balik. Man yo. Ya makasih. Engko udah atus ya persiapan kok ya, Berano. Oke. Yuk, cekli, Pak. Ya. Langsung saja. Si Om. Lihat sini dong. Goleki sampean. Iya. Om Aying kok nggak datang ya Mama jare. Tekan bensin loh. Iso nih Mbak konten bensin diguyu Mbak Tini kok. Lah am tuku nang ndi lah? Sulah sing botolan kan karep disu dong. Mbah organe. Komini. Oh iya. Iya. Bro clear ya. Ya. Bisa kena korake tak dijeli sih, Mbak. Bentar. Yo kena lah. Pentol itu ana sisan. Tak cekelan ini. Bro, tak dijeli sih, Bro. Awas kecepet. Dik, bentar, Dik. Ayo jare. Om, oke. Loh, bisa nggak ya? Adik Rafa di depan. Mama tak pegang. Ini tak pegang. Bisa yuk, naik yuk. Naik. Yuk, alhamdulillah, Bro. Wes kena ya. Gua tak lanjut lagi pas nyampe omah. Iya, jadi. Mbak, hamilin Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Oke, Bro, cus kita pulang. Oke. Pulang lagi kok dilanjut lagi pas nang omah. Oke. Yuk. Sampai. Nah, iso. Tinggal apa? Masih tinggal. Awas di. Iya, Kak. Wes, ayo. Makasih Mbak Ros ya. Duitnya pas Mbak Ros ya. Yes. Pas. Pas. Halo. Iya no wong. Lah Nah, iya kan wong bisa, Mbak. kene kono ae nurung. Lah pandome full Mbak Tini. Wong pandome full koyo ora roh aku. Maraan tra nek emake iku wis pandome wis error. Error, Bro. Jadi nek apa budal nanti kudu ngecek. Ngecek terus. Lah ngecek ki males gak nembek. Nek aku mbek Rafa mesti ngecek terus sedina ping 5 ora apa-apa. Nek dhewenan, Mbak. Dhewe. Iya, yuk ke situ sama Om Fahri. Ayo turun. Ayo Mam pendol coba. Pelan turun. Ayo. Cepet, yuk. Mana ya Om Fahri ya? Sini. Yuk, kita lanjut lagi ke depan rumah, Bro. Ki seneng banget ki. Gala. Banyak, Dek. Ohnya banyak nih. Oh, oleh pentol ki lho. Miko, ndi? Ki lho, berkat awakmu bar nang ngene apa bar maran Mbak Vita mang lho, Mbak ya. Sindi, Mbak. Siji loro. Oke. Nah, kalau pentol ki lho. Nah, pentol kanggo bocil-bocil e. Fahri, Sandi karo Miko. Yo malah bener ini di Rafa lho. Dadi ning vlog vlog sebelumnya mau pas Rafa nangis mang lho. Ndi ki Mbak, ini bocil. Ya padha mbek nek kowe. Iki Bro ya, nggih wis kita langsung makan. Ayo makan. Ada pentol siji dhewe. Enak iki pentole. Mungkin niate gak di vlog to ya. Kene budal mentol mungkin ya gak tuku ya gak di vlog. Wong niate gak nge-vlog. Lah moro-moro mati apa jenenge? Kentan bensin.
Langsung aja, Bang. Lumayan oleh konten sih kita. Konten gratis. Konten gratis. Terima tuku bensin. Nah, konten kreator kono Mbak Mbak. Konten bensin sama dengan konten. Ngono ya. Mumpung enek momen ngono. Enek momen. Tapi Konten. yo maksudnya ojo jarak terus dientekno bensinnya ben nyurung ya ora. Ya kemana jarak kok. Lah yo kan, lah yo aja ngono. Yo gak ngono. Jadi baru langsung neng anu bro. Langsung neng Lamongan aku. Ada itu. Kalau dulu aku bakal langsung kesek. Beres-beres terus Beres-beres beres-beres. yang kau sek ngenteni dolan. Kau sek sisa. Baru beres terus langsung Lamongan kita. Mau sama nasi tak? Ah, kira Mbak kita. Ah. Aku tembak sama dia. Pentolnya ya. Iya. Nek kene sak mene akeh lho. Kira apa nih? 3.000. 3.000. Nek ning Cirebon piro, Mbak? Cilik-cilik iki mau 2.000. Nek ning Cirebon piro nih? Lah, nek Cirebon ya. Iki pentole ondok gede saiki iki lho. Cilik iki. 500. Ondok gede saiki 500. Wis sak menake Mbak ya. Nah, iki sak mene akeh lho. Gak kitung lho. Yo akeh bro. Iki 4.000 ya. Jadi emang bakule bar wong di Tasikmalaya. Wong Tasik. Wong Tasik bro, wong Jawa Barat kono. Jadi wong Sunda wong emang. Tapi enak iki. Njeng ket biyen enak Kok dhewe. diten pentol ngono ya. Gitu biyen. Dadi Bukan Mbak pentol, biyen Biyen. tak durunge rapi emang ngulang bro ya. Ulang kaji kono. Ngajar makane roh kono. Di takut sandi. Kenapa Randi? Nak, Tenane. dari mana? Hah? Kayak Miko, Piko. Nak, Enak yo. Ya, oke. Enak apa lari? Enak oh. Lagi. Izam. Oh, bisa meneng ae lho bro ya. Bisa sak iku, sak pantarane Rafa. Oh, Izam adalah adike Miko. Iya kok. Iya. Adike lho. Padha karo Rapa. Ya. Yo, sak pantaran kuwi. Dan tukaran ae. Dan tukaran deh. Dan tukaran jare. Enggak boleh ya, Dek ya. Enggak boleh rebut-rebutan itu enggak boleh. Enggak boleh ribut-ributan tayo nah kakek. Ya, enggak boleh ya. Mainannya mana Dek apa? Cawe sama meneng ngene iki lho, mau meneng ra kabar bro. Nah, ambil jam. Oh, ngono iki lho. Oke. Izam dadi cah cicir nang kene benawan kene terus mek apa? Kok Miko kene awan? Wifinan lho. Iku selalu wifinan bro. Bisa di bareng ndi? Kayak bisaan pari ya. Wong adoh bareng golek sinyal bro, golek wifi. Benawan Aku ngene. kok gak patek lancar ya, Dek ya? Iki kok kono, Mbak. Kok gini sapa jenenge Mbak Ana? Kayak dadi kayak adalah wifi voucher, Bro. Ya, tower ya. dapat pokoknya sakit sih ya. Temak. Nanti. Ilang nendi Mbak Tini? Ilang nendi? Mbak bisa mau diparingi mbok sapa kuwi. Siam. Dulure kan dolan rene. Nggih. Paringi 20.000. Ilang ngono. Heeh. Omahe tante anakku wis goleki. Ayo Bu, anu tak gubaki, tak gubak ngono nek ngene. Gubak nanti jam. Tapi tak ada, Mas. Oh, ponak. Jaluk minum. Minum. Minum rewel to. Minum. Ambil sama om-om no. Ayo minum. Cari minum. Ambil no. Nah, iki mamaku. Mamaku ning kene. Yo yo. Apa tan bensin gue pede sampean? Aku Kono di. ning kono lho, ning ngepreng. Oh nanti Mas mulak. Aku ning ngepreng podo. Aku nek deke Masmul kuwi lho. Yo tak kula. Iya dhuwur gagan kuwi lho. Iya. Lho sampean ditulung sapa kae? Lemar gaji wae pari kono. Oh, aku kentekan kono. Lah. Pandemi ki piye? Dedet babar pisan kan. Iya podo mau ngono kuwi. Babar pisan lho. Emang meninggal bro. Aku lu banyu sih ya. Gue paling belum mau pari. Ya wes bro, mungkin saat mau bro konten kali ini bro. Terima kasih menonton ya. Jadi adalah konten-konten dadak-dadakan ya. Kalau mama kali. Mama ibu balik kentaan bensin wae. Sering mak. Sering mama ini. Ada apa? Kayak pandome gak cocok. Terus ada barang kan cilik, Iya. jadi gak iso ngisi langsung akeh ngono lho. Lah ayo tak baca sing loro yo tak larang aja. Wis ora nganggo wekku. Mana tuh kunci tak beli. Ya lagi iki mau kentaan bensin putih sampean. Sejarah ya, Mbak Rafa Mbak. Ya aku lagi iki wan dorong kayak ngono kuwi. Iya. Ya jangan dorong yo ngenteni ngono. Iya Mbak selamat ya. Ben bantuan emang cepet. Harus paran Fajar Kan Mang. mau di iku telepon Fajar iku diparani. Anjing golek bensin Mbak Ros nggak mau mulai rene. Lah kene ada itu Mas lagi pominin anu.
Ya wis lah bro ya, sakmono bro konten kali ini bro. Jadi terima kasih semangat dari awal sampai akhir adalah jangan di komen pokoknya karena komen adalah semangatku. Terima kasih. Aku pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.